النبي محمد. Sokatur dumateng Bapak Bandung saking Ngawi kebareng nyaket dateng putra temanten kanthi derek foto pangeston kapendhet gambaripun kula bali malih katur dumateng Bapak Bandung saking Ngawi kebareng nyaket dateng putra temanten kanthi kapendhet gambaripun semoga Bapak Bandung.
aturaken gumi panuwun Nita Cipluk. Tasya, Tasya apa nih gue? Pak Didi nyun sewu tak selani, anu seraginan. Kaya pona aku jare Nita. Kaya dek semono nit katresnanmu pancen nyata anane mung tansah ngalembono sujur ora gawe gelo Sugeng rawuh Mas Anto. Apa baya tak runane mong lames wae katone wes ora gape sak solae mong tansah ngece aku kepiye banget Mas Ali. Ayo bor.
aku ora bisa lali mong sliramu school.
Campur sari sing kondang wonten laladan serakin. Amin. Ayo Mas Gandong kang dijogeti. Mas TG. Ora
Campur sari terus. Thank you.
Pripun? Aku nyawang kanca-kanca iki aku ilang ketok nyenengke ngono. Kandhani. Awan iki ora enek semangat koyo dina-dina ndek ngidhi-ngidhi. Aja lali balingku. Ninggal katusan wis katur sing ninggal kanca-kanca KIP. Asik. Yo. Ayo. Ayo, biasane gironge KIP nggo gerok biasane. Ayo. Ayo. Ayo Bunda. Bunda. Ayo. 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 Bareng yo KMP KMP dan elok tenang asole yo asole ayo kok lak bro. Neng bebrayan kembali mangkudo, apa pasang kanci pangklong, peteng dedet dan sahabat dan rinoto. Ora, cek ketep Krisno. Wiwe sapa wong ayu kok aja mikun. Kaya wong kelangan petung. Jolak adolak wekasane purung. Mora ramoka jope KMB iki rada dhuwur. Lanjut. Tak suwen marang sliramu. Yo. Janji kasetyamu. Ora lali wong ayu. Tetep ya. Tetep. Iya. Menjadi jiwa lu. KMB. Iki sone kok ngendi wong ayu? Sone kok ngendi? Hah? Rabian yo akeh. Kok slak. Neng bebrayan apa ing pangkudo apa basan wanti pangklong tanpa oper peteng gede dan rinoso. Sliramu salen
kamu. Bojone sapa wong ayu kok aja bingung atuh lawuh sakno manggon kaya wong kelangan itu jeneng kadelek pokasane tresnaku kang satu tetep tulus ngrengken di atiku kumpul karo KMB iki crikase KMB aku ora ngerti. Sing tukang nepung ben leren. Udut sik. Nah. Yo iki ganti ndi penyanyi cape gunung. Aku manut Mas Jolo, penyanyi ndi sing cape gunung den karo aku, karo ngajari aku. Yo. Derek Gladi. Heeh, dadi karo KMB. Yo. Oke Mas Dagong, kowe derek nyekar nggih. Tenggaemu wonten putih Pak Lurah. Oh, salah delik. Nggih. Mangke paripurnanipun Mas Dagong katon jumeneng derek kregengaken. Sesarengan KMB. Ayo sing di aku manut penak-penak le gembang-gembangan caping gunung le gembang paling. Oh. Amin. Udan. Raja, dendeng
kendo pelik. Terocoh di. Nanti takkan beda.
Sak menika sampun Mas Julu.